Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji, atfataya jiratal alami. Ya uhailal judi wal harami, ya uhailal judi wal harami. Ngawiti ingsun mlarasi iran kelawan muji saeng pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan. Rina wangine tanpa bidungan, rina wangine tanpa bidungan. Tupala kanca wira wanita, aja ngungati syariat belakang. Pintar dongeng nulis lan maca, tembe murine bakal sangsara, tembe murine bakal sangsara. Akeh kang apal Quran hadise, seneng ngafirke parang liyane, kafire dhewe gak dikatekke yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Gampang kabujuk nafsu anggara ing pepaesi kepiare donya, iri lan meri sukiye tangga. Mula atine pedeng lan nista, mula atine pedeng lan nista. Ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane, nggo ngandalake iman tauhide. Bagus sangu mulya matine, bagus sangu mulya matine. Kang aran soleh bagus atine,
ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadir wahyu minulya tanpa dinulis isa diwaca iku wejangan kuruas kita dentan cepake ing jero dodo dentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan kabeh jeroan mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rina lan wengi ditirakati diri Allah zikir lan solo jangan dilali zikir lan solo jangan dilali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa kandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja ngesia iku sunahe Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan